salam dari kami Woko Channel. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat opo ki? Pagi. Oh pagi. Agendanya hari ini apa Leran? Agendanya mau syuting, Syuting terus? tapi ada kendala. Kendalanya apa Leran? Ada orang Kataman. Kataman. Iki dino iki enek agenda ngecep wong para Leran. Wol, ada nanti. Kene agenda ngecep wong ya. Ono yes. Iki kabare sehat ya Leran? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Semoga-moga diparingi seger waras ya Leran ya. Amin. Lancarlah nyambut gawe, lancar rezekine. Amin. Kabare penting seger waras. Amin Pak Haji. Anu, apa jenenge lah bakulan ya rame Leran. Alhamdulillah lancar. Lancar alhamdulillah rame. Wis kene iki kegiatan Leran ning di luar syuting iki ya ngene iki bolo. Ya bakulan. Bakulan ning di Leran. Di Tambang Tol. Tambang tol lho. Mune rica-rica sama soto. Wah. Rica mentok bolo. Rica-rica mentok sampe Soto ayam. masuk kuwi maneh. Ibu umpane menarik, umpane kudu jajal rono tapi wektune sing gak ono. Monggo kalau ada waktu longgar, monggo. Lokasi tepatnya Leran. Lokasi tempatnya di Desa Kasihan, Dusun Kasihan. Tempatnya di alas. Di alas. Enak mangane tadi. Sadu ya Leran. Sadu lagi kenceng meh. Oke. Menune apa ya Leran? Menune rica mentok. Hari ini rica mentok sama soto ayam. Soto ayam menune hari ini. Sebenarnya sekilas info kongkon Leran kampil ya sebenarnya bolo. Terima kasih Leran. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rambut baru Pak Tres bolo. Pandut. Lah rambutnya lamun ngarane kaya apa bola ya Allah. Kaji apa? Kaji beki ya, rambut baru Pak Tris bolo. Dan keren bolo. Gaya baru, rambut baru. Kipline. Iki gaya apa Pak Tris? Gaya apa iki rambutmu iki? Pak Tris. Kawin. Kaya ngono to gak pareng ngono. Mboten pareng ngono Pak Tris lho. Rambutnya baru bolo Pak Tris. Lho pancen keren. Rambutnya keren. Wah. Jarine mung apa dadi apa? Sitok engkas dadi apa, Mang? Apa? Telu apa? Matam. Kok kaya ngono to Tris wae gak pareng ngono kuwi Tris. Kawin. Oke, Win. Urip ya rasane guys, gawe happy ya lho ya sing dinikmati lakone urip ya sing ngopi panggan ya to. Lho ya, ini menikmati mantep ya, ses nyumet rokok. Dul. Rokok Surya. Yuk, yang ngono. Kayak lali dosa anggit moyo ngono piye. Subhanallah, jangan nikmatnya dunia. Nikmat mana lagi yang kau dustakan ya toh? Lah ya. Ini hartakan Walat. Pemeneh cah iki lan awake kaya tong bajul wis uripe ayam tentrem lan wah arep ngopi dan dedepane kopi kancane siji ya loro dhewe telepe tumbuk telu. Kaya ngono ya Allah, saya. Urip kok songo ya ngene. Lah ya. Jan urip menikmati hidup seperti ini lho bolo ya. Kira mendino. Cara-cara. Wis ra iso ngene iki. Yo. Tak sore piye, Krem? Iya. Iya rata sore piye? Yo. Ya dinikmati sih sementara ngopine bolo. Ya wis kampek lah ya istirahat. Ya gitu loh bolo. Wis panggah masuk tok jis. Wis dadi pateni ndang salin tandur kalau wayahe tandur. Lah ya wayahe tak ngomong dikongkon tandur malah lho. Kok koyo ngono to. Kae lo tandur. Lah ya ning ndi. Ya. Ya. Oh dikongkon tandur malah golek sego pecel, malah joget-joget nang ratan.
Ya ampun. Dang kono lho. Salin sik, ndak tandur. Oh iya ya. Kae lo tandur. Sarapannya kok lagi jedit ta. Oh ngono. Wah, nek jedit yo men bahaya nek jedit. Bilane wong tandur jedit kalau salahnya. Gitu. Oh iya, heeh. Kae lho. Oh iya, jedit kabeh lho. Kongkon tandur malah. Jedit ya kowe nek digori tanduri jedit. Karo kayang ngene lho. Karo kayang ndak, tandur karo kayang kan demen. Tanduri mesti jedit ngene. Kongkon tandur malah ya ngono ya Allah. Tapi dia tahu yang mesti kamu Oke, wis ta mau tahu penak-penak. Enake ngene iki lho Lur, peh dadi cah jangi ya ta. Wong sing ngarani tuwek ben ngarani tuwek. Lur sing penting nyambut gawe. Wong bujang kuwi tambar bebas. Status Lur iki Lur. Wis to. Dadi lawan cawe itu mare tuwek. Tuwek kondi kosong Hongkong piye. Waduh, nyambut guys. Masa rupa kok ngene ngopeni anake wong ra cik. Ya pagan cik. Ini sama ya lah. Seperti wong berusaha supaya penting awake dhewe gak ngarani wong. Ora ngarani kanca, gak ngarani kanca. Penting awake biasa netral lho. Biar wong ngarani awake, ngarani aku kuat iki gak masalah. Semangat. Semangat Lur. Salah apa semangat. Aku udah juga ora oleh golek liya. Wis kok. Jangka. Ya wis. Assalamualaikum. Kenapa tuh cowok nih? Alah jatuh rata omongi bang. Sana. Ya udah mulai. Tapi ya mingkem, ngendang tapi ya mingkem. Wong ngendang karo mingkem. Ngendang ya ngendang. Oi. Ngopi pagi saudara. Ngopi pagi, metu keringete kendangan. Bengok-bengok metu keringete. Ngono. Are iki biasa. Metu keringete. Dibumbani mah beda ya. Ndang nih di. Anak bunga di sawang bunga di Pak penak. Bunga nih jeruk.